Cek, matur nuwun. Monggo Mas Toming. Maju rene. Mas Saryanto, boloku tiba. Ngendang ora ngerti. Amin Mas Dapi. Terima kasih doa terbaik Mas Dapi. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa Aku kudu aku kudu sambat karo sapa Kirani Mawati selamat siang. Amin. Kaya awan iki jaranan Kusinggol Kirani Mawati yang di sana selamat siang. Jaranan tak tupai. kowe nak pak nono windono tak anteni ing pucuk ing tresno Bunda Ramawati selamat siang. Rosalia Ida bepasane mung katon sliramu wae tahu tempe salam untuk Bunda Ramawati. Bolehkan kami menyenggol Anda? Selamat siang. sumoy jane lho wasis ya Pak. lah nggih Golek duit iki carane anak-anak dikaryakan biar perut tidak kelaparan, kepandian digunakan. ya baik Aja lali pawelengku Kamana Oh, asik. Yo. kang setya satu enteni nganti Asik. Wis laras lho ki. Diajeng Sandra lho ki. monggo Pak RT udah enak iya masuk sajroning Atiku. nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa Aku kudu aku kudu sampai karo sapa tak suwuni halan wengi pananganmu bali bisa kumpul kaya Oh ya, oh ya. awan iki. Jalan. Jalan.
kasih untuk Lah, iya, Dapi-Dapi, langsung. tolong nek joget aja ning dhuwur meja Dapi-Dapi. Terus Mbak, terus ke. Aja lali paweling. Lho. Tak sopo, bukan tejas. Kita dari Seledip. Siap Bunda Rahmawati. Kang Setyo satu. Ateni nganti. Ja. Yuk, Jos. tambah siji lewung. Iya no, mau kan sing nyanyi Mas Rofik.